Boleh, turunlah. Yo pulang yo. Sabek. Turun, turun. Ya Allah. Nah, yo. Yo, pulang yo. Semangat, Papa. Ro ngangkong, Ro. Demi sangu. Jalan-jalan. Yang endi? Jeep apa? Tangga selambi kowe piknik to. Anak Harry. Thank you.
Ora. Aku ora kesel. Ora kesel. Cemungut ya, ya. Ayo satu lagi. Kok ke pangan sik apa piye? Nek sarapan. Sik delok-delok. Tenggoro iki. Nolin tipis tu. Malah arah. Lah ngopo kono ora sisan? Ya, kono kuwi. Ora iso mlebu gedhe. Ya bakarane cilik-cilik. Ya cilik-cilik sik to lho iki cair kabeh kok. Delok iki maneman. Kira mantep nih. Aduh. Lemes jalan-jalan.